Aku ndek penyakit elek esa. Pripun? Wah anggere muni bar mayang ngono mapan jam 5 setengah 7 wis tangi. Mongko wis ora iso turu meneh. Direm-remke matane ya wis ora iso. Mboten saged. Iso turu meneh jam 4 sore engko jam tengah 6 wis toto-toto dadi aku sedina iki saiki paling mingpol turu 2 jam setengah 3 jam. Wong kurang sanget niku. Kurang sangit. Kirang sanget. Kurang sanget. Kok Ya, ora kirang sangit, sangit. nek sangit ki digarang ki mambu wae sangit. Ya, nek sanget ki banget. Nggih. Berarti paseno kudu konsultasi kalih kula. Konsultasi apa? Loh, salah satune insomnia kuwi mergo pikiran. Oh, ya ora apa-apa nok. Iya. Mau gubuk asmara diaturake Mbak sapa Mbak Eka. Oh iya. Gentenan saiki arep nganu ngaturke sesideman. Iki ana sesideman ya ana sing nyuwun, gubuk asmara ya ana sing nyuwun kijing miring. Kijing miringe. Ayo Mas, ngono kae. Ya, monggo diaturake sik. Monggo saiki gentenan no. Ya, sapa genti Mak? Sik. Aku kok bingung to iki. Iya. Alon-alon rasa kesusu. Oh, podang kuning sik. Oh iya, sing kepareng nyekar podang kuning Mbak Elisa. Oh iya, diaturake. Iki pawulan akeh banget podang kuning no. Iya. Alon-alon Mak. Ayo. Nggih, sugeng dalu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pak Seno. Halo. Nggih. Aku dobleng iki. Aja bleng to, Pak. Titik ngalamun ki aku ki mikir apa bur ler-leran. Iya ya ora apa-apa, Mak. Mboten saged sare napa wau enjang. Aku ndek penyakit elek esa. Pripun? Wah anggere muni bar mayang ngono mapan jam 5 setengah 7 wis tangi. Mongko wis ora iso turu meneh. Direm-remke matane ya wis ora iso. Mboten saged. Iso turu meneh jam 4 sore engko jam tengah 6 wis toto-toto dadi aku sedina iki saiki paling mingpol turu 2 jam setengah 3 jam. Wong kurang sanget niku. Kurang sangit. Kirang sanget. Kurang sanget. Kok Ya, ora kirang sangit, sangit. nek sangit ki digarang ki mambu wae sangit. Ya, nek sanget ki banget. Nggih. Berarti paseno kudu konsultasi kalih kula. Konsultasi apa? Loh, salah satune insomnia kuwi mergo pikiran stres. Jadi kuwi kudu dikonsultasikan karo psikologi ngono lho. Kuwi dikonsultasikan mengko ben iso sare. Ya anggap aku wong stres ya. Ora, kuwi permasalahan Joan. Oh. Duwe masalah ngomah ngono, mbok menawa karo bojone ana masalah, apa karo anake ana masalah, ngono kuwi, Pak. Anakku sih cilik-cilik kok ana masalah. Ora Bojoku ora tau ana masalah. Mboten nonton. Sakinah mawaddah warahmah. Oh, nggih. Iya. Ayo masalah apa? Mbuh aku ki jenenge ngene iki ana. Ki mbok menawa umur. Oh iya, saya tua kuwi angel turu. Lah terus gregetan tak nggo lunga mancing. Mancing iki wae angel dipancing marai mangkel. Wis pokoke stres pokoke. Iya wis ora tau kebeneran ya, wis tak lakoni dhewe. Ya nembang. Nggih, napa mau pamundutan bodang kuning nggih? Bodang kuning. Nggih, siap. Apa ya golek nggon sing kira-kira adem, sing kira-kira anyep dienggo sare, Mak. Wes korean gawean ora. Malah masuk angin. Iya. Awong AC kowe tak sogok kok malah saking ademe. Iya. Takon rada panas kok ora gelem sogok, rusak. Ya wis ra apa-apa. Yo, alon-alon sa. Nggih. Nadyan wujuh temong peksi
si podang kuning ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang kekencangan miter anggonku goleki ora krasa esok awan kanthi wengi eman yen
suarane apik. Saya suwe-suwe tambah apik Mbak Risang nek nyuwara nok. Iya. Saya tambah sigra, saya tambah cetha artikulasine. Iya. Matur suwun. Podhang kuning wis diaturake. Ngono ya, Mak. Iya. Pokoke engko digawe sing pungkasan fragmen Den Mas Brata Cilaka. Iya. Kok cilaka piye ora? Mung suwe iki suminten ora mengidan nek iki jan ngeri nok. Iya.